make you make you chair. Sisi ni. Jalak koci kedawan buntut kates mateng digawe janganan. Tadi lu durki kaya enak noleh grieng ini rek. Bengiki sing untung Mbak Puput oleh bojong ganteng koyok Faisal Khan. Pencet lo yong. Tak dongak noe dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Ku jagong nang omahe Cak Kolik nek sing ngedung kaya sahir sik. Dijanjikan mobil, dijanjikan rumah, dijanjikan harta, dijejali cinta. Dijejali cinta. Yeah. Macam-macam saja. Orang tua sudah punya istri, cucunya lima gara-gara uangnya melimpah, yeah. Berayu pantaslah dihapus dari muka bumi. Penipu itulah sangat frustasi. Penipu memang punya tak harga diri. Semoga kena ajab ilahi. Putus cinta aku tidak mengapa, punya ganti artis nyanyi palapa. Hey, bergoyang-goyang bersenang-senang, goyang walang kekek badannya digoyang, kakinya mekekek. Pesennya si mbak orang seneng goyang, gak bakalan tuwe. Goyang walang kadung, wis tuwe senengane mekongkong. Wes. Siapa itu? Jenenge siapa rek? Ono meja dawa sikile nek Cak Karjo sing ganteng dhewe. Tenang ae pasukan bencong, tenang ae. Dadi wong lanang dolor opo perasaane nek wis wani rabi sregep nyambut gawe. Kanggo nyukupi dolor anak barek bojone supaya tentrem rumah tangga. Merga wong jejodohan dolor iki gak cukup sak wulan. Mulane nek iso ayo asing siapa.
lanang lan wedok ning puput, ayo sing sregep ikhtiar supaya rejekine cek pancet lah. Nenek dadi wong wedok ning puput sing nurut atimu, mergo bakal nerimo lak belanjamu. Nek ono omongan miring ning puput, gak perlu dikuku supaya gak rusak rumah tangga. Tapi sifat kurang dulur, sipate manungso, atine kebrangasan tur ongso. Mulane aja sampe ngrungokno omongan sing ala, uga aja seneng ngerekodaya. Mergo donya iki Mbak Puput tetepane sing kuwasa, iso gampang teko uga gampang alungo. Mulane sing penting ojo sampe duwe sipat sing ala, pokok nyambut gawene sregep meski rezeki ini tapi ono maneh dulur wong tua sing kedonyan sipate ongso tur kebrangasan, atine gak iso tentrem gak mensyukuri rezekine pangeran. Ewang ngono nyusang jempale si kekurangan, mergo sing diangen-angen dulur koyok-koyok keturutan, masih ewang ngono sang soro rejekine ilang. Mulane ojo ngerungokno dulur suara-suara sing sumbang, mergo saiki akeh blegere menungso tapi atine ati kewan. Nek dipikir-pikir pancane menungso niku serba kurang, oleh kaya 1 juta njaluk 2 juta, oleh kaya sedina 2 juta njaluk 10 juta, oleh kaya 20 juta njaluk 50 juta. Gak ngono nyambut gawe telek pesugihan pek 50 juta sedina iku. Tapi nggih mboten napa-napa, sing penting wong urip ing alam donya niku termasuk wong jejodohan kaya Mbak Puput kali Mester Jarot. Gelane rek Jarote Mester rek. Sing penting padha-padha tresno. Masih blonjo kurang nang wong lanang Jawa. Isok nuruti omongi wong tua, muga-muga meneh dikei umur sing dawa. Seje maneh mbarek diarani rabi-rabi paksaan. Lah niki wong rabi-rabi paksaan tresnane wong wedok tiba kawitan. Suwe-suwe tambah gegeran oleh 2 wulan ngajak gatan. Lho niki lho. Mulane sing ati-ati mawon, dulur-dulur mawon nggih, nek to lek jodho monggo sing ati-ati.
nek wong wedok toleh wong lanang sing temen-temen lanang sing temen-temen tanggung jawab mpun sampe dadi wong lanang garangan senengane kelutusan sapa embong tapi gak duwe penggawean sing diangen-angen heh pun arjo enggak rek enggak arjo ku sregep nyambut gawe rek sarangane nganggur yo kon tak kandhani di aja ke Surabi dik wong rabi manusara wong rabi manung ya ngomai ya ngingoni ya nyandangi ya ngeloni dik mbak padan mikrolet ketumpaki kon niku aja kaya kancaku biyen ditarik marek pengulune sampean sanggup ngingoni napa mboten mboten hari ngono sampean sanggup ngomai napa mboten mboten Harjo sanggup ngeloni apa mboten? Nggih. Gak apa-apa, Dik. Menungso sing tanggo jelokan termasuk kon mental-mental teruji, Dik, kon, Dik. Tak dongakno kon meneh dadi presiden, Dik, kon. Ya gak Harjo tok, kabeh tak dadekno presiden. Lha terus masyarakat e sapa, Rek? Wis, Dik, wis bengi mlaku-mlaku ya. Pada Karya Sound System bersama Permata Shooting juga ada PB Pasukan Bencong gak apa-apa dek hiburan dek dangdut dek Mergane kakean cokrek dodone ditato kadek kupinge ditendek rambute dipotong muncrit persis buntute nyambe aku eleng karo riwayatku disik nek ana wong ayu mesti atiku tertarik ana bokong rodok bunder tak kira Saskia Gotik
bareng bokonge tak prekes dadak keliru bokonge bebek. Aku dicelatu karo cerak cerik, aku melayu sifat kopeng, aku gak wani balik, aku singi tenang kandange petik. Bareng konangan puput dasku kok disawat dengkle. Cekap semanten dolor kidungan kula monggo pinarak engkang sekeca. Kacang-kacang. Kacang-kacang. Dek, dodol dodol kacang. Batine kurang, Dek. Dodola cokrek ya. Ngene gak payu diombe dhewe. Wis. Nek wis mentem didudung kancane. Ojo kuatir batine wis akeh umpine. Ya jek ngono ta, Jok, kok sawane kok teler ngono koni. Sing duwe pocong iki jancene. Ya, lho. Jeneng Jo iku termasuk jeneng teko tinggalan rek wong Jawa nek gak ken ya lo ya Jo. Lho. Tolong cek iki biyen ya ono Jo Kasmo, lho. Jo Kromo, Jo Klitik, lho ya. Ya. Ono maneh Jo Liwon. Terus maneh maneh ngono ya. Jokrik. Aku ya seneng rek nek puput bengi iki wis dadi kemanten termasuk membina rumah tangga, memasuki atau atau mengendarai bahtera rumah tangga. Put, aku eling ya Dik ya. Tak dongakno ae kon mene nek duwe anak aja akeh-akeh. Loro ae. Untune apik kaya pager. Badut kok niku won. Apa? Kon mah ngomong apa? Badut. Hah? Embuk ngomong apa lali aku. Kok lapo wong dodol-dodol gale, dodol kacang, dodol cokre iku lho. Lah, aku bingung arek rek. Maksudku aja dodol cokre. Apa? Dodol iwak pitik. Krungu mancen kuping mancene. Krungu dodol pencit. Gak ngono ge nyidam nyaimu kono pencit iku. Lah kok lapo nurut arek-arek ngomong pencat pencit iku. Lah iya, kono ku mbok yo sing anu wong iki yo des. Desa-desamu dhewe. Iya. Mbok yo sing apik oleh ngomong. Iya. Iki main mbok kene dulure dhewe. Iya, Mas. Nang ngene bayan saokran. Oh, dadi kono ngono gari bingung. Lho, iku gawe kol-kola. Oh. Kon car gak tau ngaji. Oh. Nek kol-kola saokran. Sing duwe gawe pengiki al-sokran. Kurang al-saukran al-saukran saukran saukran sau iku rejeki rejeki kran iku mancur. Oh, lah rejekine mancur terus. Lah iya. Oh, tapi kudu ono wadahe kan gabahe sak menuh kae ndok jero bali ku. Oh iya ya. Lho ya apa kon kepiye dibleki gabah karo. Aku ya tau nang mesokran. Ngono cak iki utang ngono gak barong sak opo-opo. Ya aku nek gelem nek kon ngapik-ngapik ari ngono. Iya. Bar tak delok tipe duduk gabah e. Apa? Klenteng. Karo ku aja ya gabah wong aku mang menjero. Cak Memet bae kanca-kanca karya budaya. Gak ngono. Gak ngono ngene kemang. Cak Memet piur. Idumu mendal balik ngene goblok. Ya awak dhewe ya wis ngomong nek Cak Sokran. Nah. Cak Sokran wong peniki terus sudah dibayan. Iya. Pena kudu nyetok gabah ya. Lho, tak kandhane aku mang mlebu bowo, Mang. Oh. Lho aku bowo nek kon gak tau bowo. Iya. Jane kon rai gedhek. Mangkane bojomu nek ngambung terus pencocote. Wong rai gedhek ya. Gak ono rumah sama aku iki lengket ngono aku iki.
waru aku mlebu Camemet bae kanca-kanca karya budaya kabeh. Bae kepingin beras gabah wis ngapa-ngapae. Oh, sing lumane bae ya, pokoke cocok regane. Oh. Kaya tawa iku. Lho la iya. Ya didongakno muga-muga sokran iki sugih gabah. Sugih gabah. Ya iya, meneh cek tuku sepeda. Apa meneh sing di rabekno iki mantan bojoku? Hah? Kok iso kan iku, Mat? Lho iya, arek iku sik perawan bareng iku lho. Lah sik perawan apa biyen dadi bojoku kurang 14 biyen goblok lho. Tau dadi bojomu ah? Lah biyen 17 Agustus sampai Mutiara Abadi. Oh, lah yo ekstra. Iku puput iku. Ngene iki puput ora artine. Apa? Tekenyar-tekenyar. Aku kok dijak munggah ya aku yo. Puput iku diolehno saokran, saokran. Lah apa puput diolehno saokran iku? Lha iki lak rabi sih. Ya rabi. Puput lak rabi sih. Rabi. Puput ku saiki dadi perawate puskesmas mlenyek. Lho. Kok mlenyek sih? Resik iki lho. Ya apa rek? Bunder. Bunder. Boyo ku lho benjeng. Lho. Kono jek awu lho kon lho. Kok garung ngono aku ngaku. Sing bener iku bunder. Biyane bunjeng tapi mlakune bunder ae ngene lho. Puskesmas benjeng. Oh benjeng. Heeh, iku dirabekno oleh saokran ngono lho. Ya korek. Kok bingung sih aku kon. Cak saokran bengi iki duwe gawe. Duwe gawe rabi oleh puput ngono lho. Ancen ngono ta pokoke. Lho ancen ngono ta. Goblok kon won. Kon goblok jare iki lho. Ya sepuran. Ya sepurane put aku goblok put. Ancen kon. Jo. Ya apa rek? Cak Sokran iki duwe anak. Iya. Jenenge Bubut. Bubut. Cak Sokran kepengin disenehi ya Bubut iku. Pak Cak Sokran duwe anak jenenge Puput. Puput iku nek swara cilik Puput. Heeh. Nek swara gedhe Bubut. Oh iya. Puput ngono lho. Lah Pak Sokran iki dirabekno karo Jarot. Dadi Sokran iki rabi Jarot. Iya. Hi hompreng lho. Kono gandeng aku niku hompreng iku. Lah wong Sokran kok rabi Jarot iku lho ya apa? Jarot iki dolene Puput lho, Wan. Oh iya. Aku bingung kabeh ngomong karo awakmu. Aku biyen tau dadi manten ngene iki, Wan. Hi, mosok met. Iya iya. Hi, tak kan tau dadi manten temen. Iya iya. Hi, bojomu biyen ya wong ah. Duduk. Lah apa? Kadal. Hei, lamane duwe anak ketobe kon. Kok ketobe? Ya wong won. Oh wong. Iya. Muni ya. Wong Mas Liwon. Won Mas Liwon. Enggak kacau jangan kon. Wong wong kok won. Oh. Wong Mas Liwon. Wong Mas Liwon. Lego agoranmu. Perkara ngono wong Mas Liwon. Ana kalane wong rabi ku liyane wong terus rabi arek. Ana wong tuwek rabi arek ngene kok lho, Met. Lho. Ya durung lereng taun sing lanang matek. Ya aku ya rabi arek yo, Han. Arek waras ah. Arek gendeng. Ya arek. Arek jek umur cilik ngono kuwi, Won. Umur 3 taun. 3 taun kakekmu ngono ah. Dari cilik. 3 taun lak balita goblok. Oh. Aku rabi meneh esuk ngetono nang playgroup. Masih gadis. Heeh, masih gadis. Karek waras. Iya. Ya dirame-rame ngene iki. Walah, ya dikarak barang. Dikarak. Dikarak apa kon biyen? Karo kontul. Ku enak, Met. Paten terus cepote ngono. Enak kakekmu enak. Ya dikarak mbek wong. Ah masih mun yo dikarak wong Den Mas Liwon. Dikarak wong Den Mas Liwon. Lego agoranmu. Ada dikarak barang. Nggih. Lah kan umume kemanten lak digono kuade ya. Lah kan ben lungguh kuade ya. Enggak. Lungguh apa? Gladak. Lungguh gladak ngadek kecantol suwek bokoku krak. Ih, lungguh gladak. Kuade won kuade. Mas. Dongso. Lah masih muni apa? Kuade Om Liwon. Kuade Om Liwon. Lego aku. Ora anu. Lungguh kuade. Lah kan biyen nggih pakaian kemanten yo, Han. Enggak, pakaian jaran. Warung oh. Jaran apa ngene iki ya? Pakaian jaran. Ya pakaian kemanten. Apa sih pakaian kemanten won ngono po? Pakaian kemanten won. Ya nek nggih blangkon. Enggak. Enggak yo po. Helm ing. Oh,
aja helm ing, enggak yo helm teropong numpak otril. Kosan patril ya blangkon wong. Oh, masih mrene blangkon won ngono lho. Blangkon won, angel rek liwane blangkon. Oh, padahal kemanten niku sak durung lungo kuade iku atik sawat-sawatan. Iya, sawat-sawatan. Lah kan bisa sawat apa? Paving. Aku menek nomor tua aku jeruwet, motone mencolot teruwet. Lego agoranmu. Sawat soro won ngono lho. Galangan bantal soro dicancang galangan bantal sawat-sawatan. Walah. Bantal to soro. Soro. Mari temokno kena dik ngicaki. Atik, ya kok ben ngicaki apa? Telek lentung. Tak icake ngene kok kaosen nang raimu. Lah jembret ngono, Mas. Ya jembret ngicaki ndok. Ngicaki ndok won ngono lho. Ngicaki ndok, ayo takon ndoke sapa? Ndoke mara tuwa. Mari ngicaki ndok, mari ngono. Nek kemantep kaya puput kan terus diombeni. Diombeni. Lah kan piye diombeni? Iya ya. Ngombe apa? Cukrik. Warung mendem ngene ya. Iya. Mara tuwaku wedok tajak bergoyang. Aha aha aha. Yang ngombe apa, Mek? Ngombe tirta wening. Lho, kru ngapu tirta wening, tirta banyu, lah wening iku nyambe. Weh! Tirta banyu wening iku suci. Oh. Jadi, menungso iku dosa suci kaya tirta wening. Ngono lho. Oh, mending lo pikirannya. Iya. Mari, mari. Ngombe. Ngombe, mari dikepyok godong kelor. Iya. Lah, kru dikepyok apa? Aku ah? Iya. Dikepyok setrum. Kabel motor dikepyok nopyok. Masak met. Wah, ngene ndas pecah prak ngono. Oh, dikepyok setrum. Goblok li wong rek. Godhong kelor. Ya godhong kelor. Mari ngene iki ditutuk ndok dul. Lah kan ditutuk apa? Palu. Tutuk dawok pecah cokro dicocok ora tuaku. Agete yuyu ah. Oh, ya ditutuk ndok. Walah ditutuk ndok. Iya. Walah. Waru-waru ditutuk ndok iya. Terus dulang-dulangan. Oh, didulang apa kon biyen? Tletong. Ya wis nuruti arek-arek babat tletong. Lego agoranmu. Nek kancane mangan tletong. Enak vitamin iku. Gelem mangan tletong yo dadi tentara ijo goblok. Didulang sego kuning wong. Didulang sego kuning. Meroi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, meroi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh dulang yo. Iya. Ngene won. Oh, didulang ambek sendok ah. Gak. Ambek apa? Ambek pacul. Dadi mulai ambek pacul dipacul irungku grok ngono growo irungku. Oh. Irungku growo kandhe irung. Dulang-dulangan ambek driji wong. Dulang-dulangan ambek sendok. Oh, ambek sendok. Iya. Walah. Oh, mari dulang-dulangan ambek sendok. Iya, mari dulang-dulangan mari ngene tak nyungkem kon. Heeh. Lah sing kon sungkem biyen marang tuwa. Dudu. Lah nyungkem sapa? Maesan. Maesan tak sungkem ngene, ambek dalek nomor aku ya. Goblok. Ya marang tuwa. Oh. Marang kewut. Apa marang kewut iki? Marang kewut tuwa iku kewut. Oh jadi ngomong bahasa ngalaman ta. Enggak, moro kewut, moro tuwa. Moro tuwa. Tak sungkem ngene. Iya, iya, iya. Baru tak sungkem, iya. Baru terus jejer bareng ngene iki. Jejer ambek sapa kon? Sapi. Jejer ambek sapi. Tak digathok lan kon. Kok digathok ya jejer ambek moro tuwa. Oh. Moro tuwa, besan-besan ngono ku. Oh, iya. Baru terus dikongkon ngadep rono. Iya. Ana sing ngitungi. Oh. Ayo ngecek. Heeh. Kalau ngitung ya apa? Siji, loro, telu, kerewek ngono. Apaan yang kerewek itu? Tak pikir dipoto kok. Dibae? Seweke para tua suwek. Kerewek dipoto? Dipoto. Tanpa dipoto tapi disoteng? Iya, disoteng. Dijokok? Dijopok. Dijokok siapa? Raiku dijopok. Lho, rai? Ya, di Lebono TV tadi aku pas di salaman ngomong gak ada rai ini belas. Roto kaya aspal. Maksudnya itu diambil, disoteng. Iya. Disoting, baru diucapna selamat, semoga panjang umur, ngono. Selamat, semoga lekas sembuh, bareng ngono. Lek sunat iku.
selamat menempuh hidup baru. Nah, oh, semoga Memet dan istrinya dipanggil oleh Tuhan Yang Maha Esa. Iya. Aku kan nabi istimewa, Won. Kok tak kandhani, uang nek milih sing istimewa, contohne jamu nek istimewa, iku mesti madune akeh ndoke loro. Oh, jamu iku nek istimewa, madune akeh ndoke loro. Oh, alah. Masih panganan yang ngono 4 sehat 5 sempurna. Oh. Iku ya ana sego, ana sayur, ana buah, mesti ndoke ya loro. Oh. Makane aku mesti rabi istimewa. Walah, mergo kon ora rabi istimewa rabi apa? Sebab apa? Rabi banci. Lah kok istimewa iki lho? Lah ndoke loro wae. Dimbui sosis pisan. LB termasuk Laskar Bencong. Sing ngomong duduk aku lho ya, iki mang Memet lho ya. Oh niku kebat, lha pipis jeli kon iki apa sih rek? Ya alhamdulillah, Met. Bengi iki awak dhewe sok menghibur masyarakat Pucung termasuk desa-desaku dhewe. Oh iya, alhamdulillah. Nek dongakno ae penonton sak menika iki muga-muga akeh rezekine. Amin. Kaya ngono. Sing durung oleh penggawean muga-muga tak dolekno penggawean sing enak ya. Lah. Tak dolekno lho bojo sing ayu ya. Tapi ya temen aja ayu terus mari ngono nglukar dadi Samsul. Ngono lah. Kon blare mangkane sing rukun ambek kancane lah ya ngono. Ayo sing rukun, Dik. Rukun iku rusak, nek rukun rusak. Perlu ne apa geger-gegeran duduk jamane, Dik? Ya yo yo sih. Yo. Wong kanca yo akeh lho. Lah iya. Kanca yo akeh straya dawa. Tapak gak ngono. Aja ngguyu kan lho. Lho dalah apa? Ya didongakno lah Wak Sokran iki. Lah iya, bojone Wak Sokran Amerika. Eh? Amerika. Sopo jenenge bojone Wak Sokran? Lho apa rek? Joko metu. Bakul cireng teko. Met, iki apa nggo berarti Met lho. Dik, ana aja. Enggak pleki lho nek ngomong. Enggak pleki. Aku jawong kelambek kon soal kon nek ngomong. Iya. Iya, Dik. Ngono to. Gak. Serius dina iki aku. Oh, awas kok nek gak serius. Serius. Yo, percaya aku nek kon serius percaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Serius. Ya, kudu dijawab panjenengan ngomong salam. Pira-pira salahku jak sepuro. Iya. Memet Liwon. Eh, Kuali. Memet Liwon. Kuali. Kuali. Liwon Memet. Eh. Liwon Memet. Memet Liwon. Cari sapa? Cari aku. Cari aku. Jo, iya. Kan gak kok bendo adik kan mah. Lah iki. Ate macam-macam ya aku. Gak wani. Gak wani, Jo. Kene nggo ngene arek. Memet Liwon. Loh. Sing karo sapa? Lah kon mang kliru. Liwon Memet. Lho, wong kliru kok ngekel lari iki. Sing ngomong mangkon. Liwon Memet ngono. Lho, cek ngengkel ae. Liwon Memet. Iya, kon mang ngomong Liwon Memet. Are sapa? Iya ya. Iya. Pusatkan daya konsentrasimu bila you bicara. Kudu ndelok sing temen. Liwon Memet. Lho, kon yo kliru pisan, Won. Tuwek bodoh. Liwon Memet. Wah, blok ini lho. Ngomong iku sing genah-genah tapi pasti ngono lho. Memet Liwon lak yo ngono. Won. Eh. Memet iki ngomong apa sih? Karpe Memet itu bener no kon. Kok gak bener no? Nek ndelok kanca aja sampe keliru. Nah. Lho, perasaan setrum ora mbok bener no. Kan tak bener ngomongmu salah kon tak kumpul salon lho kon kok ngomongmu salah met kon iku lho wucu Memet ya. Sehat kakekmu arek iki mono jadi kan kono ngono iya kakek tarik mono
awake panas mari ki turunan. Turunan mau gendeng. Iya ya. Iya iya. Pokoke yo jengkel kok. Iya ya. Kandane mbare iki jengkel nek ngomong. Eh. Aku lak mari menakno iki mau. Iya iya. Duitku kentekan. Iya. Nipis. Nah. Iya. Dadi kon mari kenean jeruk nipis. Dari sapa? Dari mang nipis. Kok ngawur ngene sing iki. Kopingmu anyang-anyangen won. Duwike nipis. Sing anyang-anyangen duduk kopeng. Apa? Irungku anyang-anyangen. Eh, liwon Mbek Memet. Heh, kuali. Memet liwon. Liwon Mbek Memet. Iya, iya, iya. Gegero kene lho. Wong aku takut tambah gegerane. Sing garane gegel iku raimu. Iya ya. Iya ya. Heh, mata nek ya. Wacok jasku dhewe kon. Ya peniku. Liwon iki tuwek kok polahe akeh ngene sih. Lho. Enak liwon. Iya nak. Be aku takok, iya. Ojo mangkel. Gak. Ojo dadi ati. Gak. Temen lho ya. Sing wong takon wajibe wong takon ya dikeki rum. Ya, jare sapa? Kok mencel-mencel ngene si Memet iki? Kon lho tak kandhani. Ini takel lah dari kuyu. Darai mu apa goblok? Oh, apa mang? Loh. Kon takon apa? Lah aku takok aja dadi lara ati. Ya. Liwon, Memet. Ya. Golek sego murah ku nang ndi? Bacut, bacut. Loh, sego murah kok kebacut? Sego murah e garuk. Wong takon kok ya ya sego murah ndo ndi? Nang ndi? Sego murah ku ya. Luru songetan. Heeh. Neng kok ngiwo. Ya. Mengko nengen. Heeh. Ngiwa meneh. Kaya kapura. Nengen meneh. Nduk kono ana warunge Mbak Tuntul. Yes. Warunge Mbak Tuntul. Lho Mbak Tun iku dul ta? Iya, gak tak karepe cek gampang. Lali. Lho. Wong kon kakean belokan ngono meh. Kene dalane ngono. Iki lho ngulono sruwet. Sret. Nek mau gedhe ngalor titi. Iki dulur titi. Dul. Kulone dalan ana cet ijo. Heeh. Mengko nang Koramil ya. Lho. Cek dilu sampe sepatu ngene kon. Iya ya. Yo yo. Aja nurut liwon. Lurus songetan, nurut aku ta? Iya. Lurus songetan. Belok nengen, srit. Belok kiwa, srit. Lurus neh, nengen meneh, srit. Ngiwa meneh, srit. Tul, warunge Mbak Tun. Angen. Lah sapa? Tul warunge Mbak Tun. Yang kon. Heh, heh, tadi ku nang ndi? Lali. Oh, lalu. Lali jare. Lah yo. Ngeremenan demo. Demo. Ngetan. Heeh. Mari. Mari ngetan. Aku mau tahu. Eleng kasih aku. Eleng ya? Eleng. Eleng. Ngetan. Ngetan. Nengen. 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 Nengen ini lho. Ngiwo. Ah, ngiwo. Lurus. Lurus. Tul. Nengen. Nengen. Kau nengen sih? Nengen. Kau naik langsung tul aku kali goblok. Oh, jangan lengkeling tule ae ta. Nengen mari nengen tul. Lho, jek tul. Jumbleng kayak gini. Memet. Ha. Masa aku kon mangan jumbleng. Lah kon ugo putul ae. Sing bener iku ngene lho. Kon ngetano. Ya. Mari ngono nganan. Mari ngono ngiri maneh. Ngiri. Lah ngono warung. Tul. Yo. Tulis apa? Eh, tulis apa? Warung sapa? Tun. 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 Yutun. Iya, Yutun. Yutun tul. Itu segala ya? Ya. Yutun tul. Duit nipis. Yo. Ya.